Jangan lupa support Wiki Channel dengan like, komen, share, dan subscribe, serta aktifkan loncengnya. Salam persaudaraan, PSHT Jaya. Jangan lupa subscribe Wiki Channel. Subscribe Wiki Channel. Jangan lupa subscribe Wiki Channel. Tiga. Jangan lupa like, Comment and subscribe Wiki Channel. No butelku ngono ae. Kapan hatiku iso resik di saat sowan nang Gusti Allah? Dikei napa meditasi wujute olah nafas, tujuane napa nek ucul nafasmu sangka ragane betul-betul dadi wong sing setia hati. Ngoten. Wis dikei mori atine cek pancet reget tok. Wis dikei nafas mlebu metune ambekan, setiap mlebune gak nggawa eling, metune ngasut wong, mlebune nggawa iri, metune nggawa dengki. Yo nyenyek senajan sampeyan dadi wong SH-trate secara organisasi, tapi sejatine kurang ngerti SH-trate sing sak temene. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas Mas Mbak nggih? Jelas Pak Bu nggih? Dadi anak-anak yang jenengan nek melok persaudaraan setia hati trate, monggo ikhlasno ridhoni. Sebab nopo niku ngolah batine. Kula warga pengesahan tahun 2000, asli kula Jember, mondok teng Banyuwangi, latihan teng Banyuwangi, sakniki kula mukim teng Sidoarjo. Nopo sing kula olas mek gur niki lho, ngopeni setia hatine, dandan ati kula supaya nopo di saat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kita milik Allah, kembali kepada Allah, sankan paraning dumati tetep nggawa ati sing bersinar. Allahumma Jangan lupa support Wiki Channel dengan like, komen, share, dan subscribe, serta aktifkan loncengnya. Salam persaudaraan, PSHT Jaya. Dewi Asmoro tulung aku isih ngenteni ombak segara